Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa la tandur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala aidan asa an takrahu say'a wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. Dedeng para pilih sepuh pepunden ingkang satu kina bekten, dedeng sesepuh keluarga ageng Simbah Atmo Dimeja ingkang mugi kula hormati para alim, para ulama, para kiai ingkang saestu kula takzimi, sedaya keluarga ageng saking Simbah Atmo Dimeja rahimakumullah, insyaallah ingkang tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Boten wonten tembung ingkang pantes kangge ngawali atur kula kejawi ngajak dhateng panjenengan kula, monggo sami muji syukur dhateng Allah ingkang sampun paring kenikmatan ingkang kathah sanget, langkung-langkung nikmat sehat, sehingga wonten ing siang punika panjenengan kula nyawit saking nikmatipun Allah ingkang arupi sehat saged tindak wonten ing majelis punika kanthi kawilujengan saha kabagas kewarasan. Shalawat salam katur dhateng junjungan panjenengan kula Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhateng sedaya keluarganipun, para sahabatipun sumrambah dhateng panjenengan kula ingkang mawantu-wantu syafaatipun wonten ing yaumul akhir samangke. Amin. Ngapunten bebile panjenengan sedaya dereng sami kenal kalian kula kejawi Bapak Sohibul Bait. Bapak sinten Pak Radwan. Pak Radwan nika sampun sawetawis kantenan piantun lenggah inggih wonten senuka mriki. Nek teng senuka mriki pun kathah ingkang tepang. Nggih mboten wonten awonipun Ibu Bapak, kula nderek nepangaken nami kula Zulianto. Istri 1, anak 2, namung sing setunggal sampun disuwun Allah. Rikala usia 22 tahun, wulan Juni 2022 kalau ini disuwun dening Allah. Nyuwun panjenengan pandonganipun mugi-mugi husnul khatimah. Amin. Nggih, estunipun kula kadang-kadang anak kula menika rak kala mbiyen menika kepengin mucal teng pondok. Anak kula alhamdulillah rikala sekolah niku man 1 lulus boten lajeng kuliah, namung derek intensif menghafal Quran di bulan Desember 2019. Alhamdulillah bisa merampungkan 30 juz. Lajeng daftar derek teng Pondok Bina Umat Katampi, lajeng daftar ke teng UNJ ke Katampi. Namung terus pundi malih sampun kinaris Allah kedah wangsul datang Allah nggih. Aurati kados napa sebagai tiyang sepuh nggih ngikhlasaken nggih awit pripun malih. Mugi-mugi kula nyuwun panjenenganipun adikipun ingkang saat menika nembe lulus saking Bina Umat SMP tahun niki mboten derek neruske teng SMA, nembe derek intensif menghafal Quran teng pondok Rumah Sahabatku. Mugi-mugi 1 tahun mangke kados Mbak Yune saged ngrampungaken. Mugi-mugi nyuwun pangestune nggih para bapak para ibu mangke nembe badhe sekolah malih tahun ngajeng. Saat menika mulai bulan niki Juli kalau wingi awal sampun mlumebet mondokipun wonten ing Pakem nggih. Saat menika Rumah Sahabatku sing ring ten Dresan sakniki geser sedaya wonten ing Pakem.
Namung derek boten derek akademikipun, namung derek intensif menghafal Quran. Dados mekaten ingkang saged kula aturaken dene gubuk kula wonten ing Kemiri Sewu Sidorejo. Kemiri Sewu Sidorejo Godian Sleman. Nggih, dados kula teng griya kaya manten anyar mulih. Berdua di rumah nyuwun pangestune ugi pondok ingkang badhe kita damel menika saat menika tahapanipun nembe panti asuhan. Awit nek langsung pondok menika pados muridipun nek boten nonton nasab kiai nggih rekaos nggih panti asuhan insyaallah nanti ke depan yen pengasuhipun saged meningkatkan kualitasipun mangke ugi badhe menuju ke pondok dene santrinipun utawi anak asuh ingkang asrama nembe wonten 6 dene sing non asrama janipun kula ken mlebet mriku ning dereng purun menika wonten kawan dosa 8. Dados insyaallah saat menika nembe bangun tempat ibadah masjid ingkang insyaallah bulan ngajeng menika pun ancas rampung. Saat menika nembe tembok mubengipun tempat wudu saat menika sampun milai atap. Dados mugi-mugi mawon bulan ngajeng sampun saged dipun ginakaken kangge kegiatan anak-anak asuh saking naminipun LKSA Arayan tulisanipun Arayan Kemiri Sewu Sidorejo Godian. Saged jenengan upload lewat napa web napa lewat Mbah Google menika sampun wonten teng mriku. Lan ugi kepareng jenengan langkung kepengin kenal kalian kula malih ugi saged bikak wonten ing channel UST Julianto Official nggih. Menika wonten ing mriku kula mboten namung kula isi pengajian ing werna-werna Bu. Kula gandengan remen ngajinipun niku kalih nyanyi Bu. Kula kedha kemas dalam ladang dakwah niki di bulan Muharram niki ya karena bulan mulia alhamdulillah manten ora ana ning adanya pengajian sejak kemarin tadi malam tadi pagi siang ini nanti siang nanti malam menika ngilalah wonten kegiatan pengajian Muharram. Ya alhamdulillah satu Muharram disambut dengan pengajian boten tentang Parangtritis ngoten nggih. Parangtritis malam satu Muharram kok teng Parangtritis Parang Kusumo niku gek teng mriku golek apa ngoten nggih. Paling boten umpama arep mancing ya itu iming tombro bengesan gitu. Mila nyenapunten wonten ing kesempatan siang menika kula diparingi wekdal. Kula kula ginakaken kula diparingi wekdal pinten menit Bapak? Tak cekapi pun ya. Kuliah 7 menit, kuliah 1 meki ngoten. Insyaallah sampai dhuwur mangke. Pokoke wonten adzan dhuwur kita istilahipun sampun nggih kirang 3 menit kira-kira ke depan. Bapak Ibu, Muharram adalah bulan salah satu bulan yang termasuk dimuliakan, termasuk bulan haram. Bulan haram itu bukan bulan haram, bukan haram nggih, beda. Bulan haram adalah bulan yang dimuliakan. Kalau diurutkan dari bulan pertama di tahun Hijriah niku Muharram. Lajeng benjing setelah Muharram Rajab. Ingkang sampun kita lewati Dzulqa'dah kalian Dzulhijjah. Bulan yang dimuliakan oleh Allah yang punya nilai lebih dibanding bulan yang lain kecuali Ramadan. Kalau Ramadan itu spesial. Tapi kalau 4 bulan haram ini termasuk Muharram, bulan yang baik ning wong Jawa kok do wedi nganake mantu. Nggih Bu. Nggih jenengan nonton mboten mantu bulan Suro. Wonten alhamdulillah. Bulan Muharram itu bulan yang baik Bu. Memang di peristiwa di bulan Muharram itu ada beberapa tentang kesedihan ya. Ada memang kesedihan. Namun itu bukan berarti ora etuk mantu. Sing orang itu ki sapa? Jare nek bulan Muharram ki digunakake nggo mantu raja-raja wonten ing Ngayogyakarta. Engko ndak kena kualap apa kepiye ngoten terus akhirnya dorawan ini nyatane nek di sekitar Godian mriki ora ono kok Bu nek mantu kok bulan Muharram nggih.
Nyun ngapunten, onone ya pengajian. Iya. Tetapi jangan kita siriki bulan Muharram itu kan bulan yang mulia, makanya sing ayat kula aturi kala wau, ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Wonten ing surat Al-Hasyr ayatipun 18, hai orang-orang yang beriman bertakwalah kepada Allah. Wala tandurna summa qaddamat lihat. Setiap diri kita untuk melihat ke belakang apa yang pernah kita lakukan, artinya introspeksi untuk kebaikan yang akan datang. Wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah. Innallaha khabirum bima ta'malun. Sesungguhnya Allah mengetahui apa yang kita kerjakan. Boro-boro wis kita lakoni kek nong ati, kek diniati ki wis ngerti kok. Mila saniki monggo kita renungaken kira-kira nek jenengan kulanku kepengin dadi wong sing untung, tahun iki luwih apik katimbang tahun wingi. Ning nek rugi tahun saiki karo wingi padha cilakane nek tahun iki luwih elek katimbang wingi. Kira-kira nek ibu bapak renungaken tahun iki luwih apik napa luwih elek napa popok? Biasa mawon nggih, Pak. Yo paling arah iki biasa Pak, bertahan. Kalau yang namanya iman kok yang dimiliki oleh Nabi dan Rasul itu nggak pernah turun. Ning nek sing jenengane menungso jenengan kula niku padha kadang nang dhuwur, kadang nang ngisor. Nek nang dhuwur le midun gampang, nek nang ngisor le munggah angel. Pengajian ra mangkat suwe banget, mangkat pisan dilokke dengareng mangkat. Bar kuwi kira-kira mangkat ora? Boten. Padahal ya mau mulai lagi harusnya enggak usah terus kok nesu dilokke ngoten iku ya ora apa-apa, wis nengke wae sing ngelokke kesel rak ya meneng dhewe. Kita ini tidak usah putus asa, wala tayasumi rauhillah, dan janganlah berputus asa di rahmatnya Allah. Maaf, jenengan mireng kabare mboten dek kalau hari raya Idul Adha hari Kamis itu teng nyamplung niku wonten seorang wanita yang bunuh diri nubruk sepur. Ya. Padahal itu apa? Itu boncengan karo sing kakung kalih putrane. Putrane karo sing kakung niku serius le nonton sepur, jebul istrinya iki midun ra ngerti, mlaku terus nang ngarepe sepur, kesorok sepur, ya mati di depan suami dan anaknya. Lah, anak gen kula ana sing nonton dilalah ora krasa kesorok sepur sing lalu wau, krikile mencolot nyulati ti anak gen kula 2,5 tahun niku keculatan krikil gen pas mulut mriki. Giginya patah dan potol siji. Mulai niku ya ngapun di depan suaminya. Apa kira-kira ki nek wis mati terus rampung urusane? Mpun dereng. Ning sakniki jenengan kula ki wis di awal tahun, monggo tambah ongkone jatah umure suda Bu Pak. Kira-kira dong rumangsane saya enom napa saya tuwa? Mula nyun ngapunten ngrumangsane nek rambut ireng saiki putih nandake nek wis arep untuk kerep saiki ompong iku tandane napa? Wis pengen ngerang kuping krungu saiki rada budheg iku tandane napa? Kok curek e? Mbok menawa kepengin njaluk ditablek mripat awas saiki lamur iku tandane mbok menawa nyerai kubur. Mula aja istilah teklek nong krikilan tuwek-tuwek. Ra ono kok keluarga ageng teraat mau dimejo ra ono sing konangan.
Melu saniki jenengan kula kudu koreksi, ayo ditingkatke. Ya urip nang donya iki susah, ya susah insyaallah nanti akan seneng. Wong lin nyuwun kalih marang Allah niku innamal usri yusra. Karena apa? Setelah kesulitan itu nanti pasti ada kemudahan. Makanya ayat tadi juga saya bacakan, ngasa antakrahu sayya wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu sayya wa huwa syarrul lakum. Nek jenengan kula niku seneng marang apa wae, le seneng resah banget termasuk bojo, termasuk anak, termasuk bondo. Loh, maksudipun niku le seneng ki yo aja banget, Pak. Sapa ngerti nek kesenengane seneng banget engko ditinggal sedo stres. Ra mari-mari broken home apa? Niku jenenge? Niku broken home. Niku karena ditinggal istri itu kalau mulai mencintai terlalu berlebihan, anak pun juga begitu. Karena anak istri suami itu bisa menjadi fitnah, bisa menjadi musuh. Wonten mboten sing anake arep mateni wong tuwa? Wonten mboten suami kok arep tega arep mateni bojo? Wonten. Mula nek seneng nang donya apa wae sing nang donya ki aja banget. Masalah suatu ketika diambil oleh Allah, kita ini ikhlas. Saya juga berat ditinggal oleh anak saya. Tetapi karena ini yang memanggil Allah, ya mau tidak mau harus kita ikhlaskan. Maka ada beberapa hal yang harus kita catat untuk meraih ridho Allah ini. Apa toh? Jalan sing menuju ridhanya Allah niku siji kudune ikhlas. Gampang domongke ngecake angel bukan berarti tidak bisa, Pak. Cinta itu ya memang berat kalau mencintai seseorang kok yang kita cintai meninggal, apalagi nolak umpamanya sing nom-nom iki kan mboten sing dereng nikah. Apa? Halo, endi sing durung nikah ya? Lah kalau punya teman, nyon ngapunten, wes jan minggarek si dilit nikah, dilalah numpak kendaraane tubruk sepur mati ra sida nikah ono. Nggih mboten? Gek mangkat pengajian kiyaine ora sing mangkat ngaji, kiyaine gek khotbah mati ya ono. Dalang gek mayang rung rampung mati ya ono. Durung suwe guru pencak silat niku gek demo nang ngarepe dalam rangka ulang tahun ya ora iso terus ki mergane apa mati. Sing gek maksiat mati ya ono. Ya jenengan kula engko mulih mati ya. Ya iso mboten? Saged mboten? Saged sapa? Ning niki ampun riyen. Ning mau tidak mau jenengan kula kudu siap. Pun udah siap dereng? Iya, gelem ra gelem ya kudu gelem. Siap ra siap kudu siap. Sapa ngerti jenengan dhisik kula keri? Napa kula keri jenengan dhisik manut kula? Oh, kersane Gusti Allah. Sing penting jenengan kula lek siapke mumpung iki awal tahun sing apik ditingkatke, sing urung apik ditutupi dengan perbuatan yang bagus. Makanya orang itu bisa dicatat sebagai baik atau tidaknya itu sebenarnya hanya bisa dinilai dari sholatnya. Awwallamu yuhasabu bil abdu yaumal qiyamah. Sok dhisik bakal dihisab salate. As-sholatu shaluhat sairuhu amali. Nek salate jenengan kula apik iki amaliyane melu apik. Ning wa in fasada sairuhu amali. Ning nek salate elek iso nggo titenan liyane melu elek. Salat sing apik iki ora le maca surat sing dawa ora. Le sujud suwe ora. Salat sing apik kuwi as-sholatu ala waqtiha. Salat tepat pada waktunya. Jenengan kula ki ngalami panggilan mingono telu. Siji panggilan haji, loro panggilan salat, telu panggilan mati. Panggilan haji onten sing sampun tidak haji. Ya nek niku mon menungsane golongane ana telu, ana sing krungu siap ning tok-toke ra krungu onten. Sing nomor loro dablek tenan. Sing nomor telu sami'na wa atana karena tuntunan siap dilakukan gitu. Lah makanya nyun sewu
Ini di awal tahun ini mari kita segera koreksi introspeksi wattaqullah dan bertakwalah kepada Allah, innallaha khabirum bima ta'malun, karena sesungguhnya Allah itu mengetahui apa yang kita kerjakan. Jadi sing dora utang ringin iki sing ikhlas ki yo ketok, sing ora ikhlas ketok. Nek atine ora ngerti ning iso dititeni. Sing ikhlas ki yo mirengke tenanan, dicatet. Sing ora ikhlas dolanan HP buka TikTok. Maaf tak tersinggung ora. Nek lagi lu ngaji kalih kula iki santai mawon. Selonjor ya itu kok nggih. Ora apa-apa Mbak, kula yo miceritake boyake pegel karo lendetan ya. Ora apa-apa Bu, kula ora nesu kok miceritake wong ngantuk karo turu ya itu kok. Enje, kalih dahar nggih monggo, mboten napa-napa. Ning khusus sing ngantuk niku ngantuk jare kancane pati, nek ngaji karo ngantuk wis kepengin. Mila wangsul Bapak Ibu, di awal tahun ini mari segera kita lakukan untuk meraih ridha Allah. Yang kita lakukan itu bukan ingin surga, bukan ingin pahala yang banyak, tidak, mencari ridha Allah. Kalau Allah ridha, kita akan diberikan pahala yang banyak. Kalau ridha Allah ridha, pasti tidak minta akan dimasukkan ke surga. Maka ridha Allah itu harus kita raih. Raihnya jalannya yang pertama adalah ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Dan tidak aku suruh kamu beribadah kepadaku Allah kalau tidak dengan dasar yang ikhlas. Yang kedua, untuk meraih ridha Allah itu apa? Cinta kepada Rasul. Yang salah satunya kita membaca salawat yang paling pendek, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu yang paling pendek. Gini, ono istilah salawat banyak banget itu ya, monggo itu pengembangan saja. Ini tetapi cintanya kepada Rasul itu bukan hanya dilihat dari membaca sholawatnya saja. Yang terpenting apa? Yang terpenting adalah mentauladani, mencontoh. Karena kita diawali dari keluarga kita, Bu. Sudahkah mencontoh pada Rasul, Ibu? Sebagai istri yang solehah, itu sudah mencontoh istri Rasulullah? Insya Allah. Aku ki kondur kerja jenengan li nanggapi melayu teng ngarep lawang cium tangannya ngoten. Wah, Aisyah itu kalau Rasul kondur melayu tekan ngarep lawang dicium tangannya melayu mburi gawe kewedan. Kira-kira pun ngaten jare. Pak tak godoke kono nek arep ngombe njimuk dhewe ngoten niku. Mayas tak masake biasane ya nang kono lawuhe ngoten niku. Oh, bapak ngelih ora krasa ngelih sing masake ya tawon dhewe ngoten iki. Ngapunten maaf. Bapak ya kudune ngoten. Bapak itu nek mesra kali istri, walaupun sepuh ya itu mesra Pak. Rasulullah itu ya Allah, nek gugah Aisyah nek bangun utawa nek nyeluke Aisyah ki sebutannya dengan ya Humairah, putih yang kemerah-merahan. Bapak pun nanti nyeluke jenengan ngoten niku, Bu. Masalah jenengan nek dijeluke ngoten ya ngenyek. Ngoten niku kok. Oh, sing gak malah sing putih ta, Bu? Waduh, piye ta iki nyen sewu. Kula ki ya kepengin nyonto, kula nek ndelokke tiyang nggen kula ki ya Umairah ning ra cocok. Masalahe bojoku ireng e. Lah nek aku arep nyelokke ya Hajar Aswad ya nesu. Akhirnya kula nek pamit mriki wau, pamit pun pisan pamit. Wau pun ngaji bareng mulai terus nyen sewu Bu, aku ngaji teng Senoko bar niki kula ora mulih Bu, kula langsung pindah teng Mandungan. Engko mulih sore kok bengi ya mulih terus kok bengi pindah malih teng daerah Ngodian sing kidul mriko. Dados nyen sewu pun pamit, kula nek pamit kali istri saya bilang iyang gitu kok. Orang yang nguting ya. Oh, melorong de putu kok. Nyen sewu iyang sayang gitu loh. Masalahnya nek Ayah Umairah kan ora cocok. Arep muni Dek ya wis tuwa kok, Dek. Mbokne ndak ketuan.
Aku nih njaluk ki ya meniyang gitu. Dan saya terus salaman, terus dicium tangannya. Kadang urung cukup cium pipi. Jadi kita mesra ora gek enom, boro-boro sepengaten biyen gek enom ya ora mesti kok paling-paling bar dadi manten lah, dadi manten ngono wis ora nggumunke meniyang ngono wis wangun. Karena manten anyar, kesandunge le ngelokke ya yang aduh hati-hati ora lara to yang ngoten niku. Saiki kesandung le ngelokke piye, Bu? Oh. Masa ibu kok ngelokke bapake matane. Jangan. Mencintai Rasul itu ya di samping kita baca sholawat, mencontoh ya Allah Rasul itu sedina sewengi minimal itu 700 kali baca istighfar, jenengan berapa kali? 100. Aduh 100 ya. Lumayan 100 Bu. Ono sing nek salat kok istighfar iki. Ping 3. Ya Allah. Nah ini padahal Rasulullah itu maksum, sudah ditanggung, kaplengnya jelas surga. Nah kita sing nanggung sapa? Wong jenengan kula iki aco. Yen sewu le ngomel karo le ngamal ki kerep endi? Ngomel le syukur karo le grenengan. Alah ya Allah kali grenengan sembayange ro mblayange. Kali mblayang sing jenengan pilih elek kabeh. Makanya ini awal tahun baru mulai dirubah kebiasaan yang tidak baik agar bisa menjadi baik. Dan maka mencintai Rasulullah itu paling tidak kita ya baca sholawat, tapi juga jangan lupa yang terpenting adalah mentauladani, mencontoh. Gitu nggih. Jadi nek iso ya ora kok nyun sewu keluarga kok bedino perang Irak-Iran. Oleh genjatan senjata nek butuh. Maaf jangan. Yang ketiga, untuk meraih ridha Allah itu yang ketiga adalah mencintai kedua orang tua. Ya, masih ingat? Masih jenengan apa lagu nih? Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Menghormati orang tua terutama ibu. Yang saya kamu tahu lagu ini gue sing nyanyi sinten Bu? Kalah Julianto. Niki wau kok kalau le matur niki wau kok. Iya, maka ada satu sahabat mengadu kepada Rasul, ya Rasul, saya itu gendong ibu saya dari Madinah tekan Mekah. Madinah tekan Mekah itu naik bis 6 jam paling ora. Ya 6 jam. Madinah, Mekah ke padang pasire panase kaya ngono. Tekan Mekah gendong, isih tawaf, isih sa'i. Apakah saya ini sudah dibilang membalas budi orang tua saya terutama ibu? Rasulullah jawab, urung, lemu gendong Madinah Mekah tawaf sa'i kuwi ge iso nggo ngijoli sak serotan ambekan rikala ibumu nglairke kowe. Padahal kula tak ngerti ibu ge nglairke nyerot ambekan ping pinten. Nah, lho Pak. Yang saya makanya penghormatannya menurut hadis Nabi 3 kali. Sapa sing kudu dihormati? Ibumu nomor 2, ibumu nomor 3, ibumu nomor 4, bapakmu. Ayo hitungan. Ibune pira? 3, bapake pira? 1. Terus sebuti Pak, jenengan mboten meri ta Pak? Mboten meri. Bapak 1, ibu 3 purun mboten Pak? Lho ibu ikhlas Pak, purun. Malah keporo yes. Iku terus mulih rungokke Bu, halo. Tapi saya teringat, maaf, saya teringat seorang kiai. Saya tidak menyebut asmane saat menikah saya sugeng. Saya waktu silaturahmi daerah ini kata sing tempel nggih. Nah, daerah tempel. Betul, seorang kiai itu pernah cerita sama saya, ketemu di Yen Manten, saya terus silaturahmi ke pondoknya. Itu diceritain bahwa Pak Kiai tersebut itu ditamoni
sakeluarga. Bapak, ibu, dan anak satu-satunya anak putri. Intinya tamunya itu, keluarga tersebut itu datang ke situ mau menyerahkan semua harta bendanya biar dikelola Pak Kiai untuk memajukan pondok, tetapi sekaligus putrinya untuk dijadikan istri yang kedua. Pak Kiai tersebut dan jawab, laki-laki normal itu kepingin istri itu tidak satu, nek orang nek cukup siji malah ora patek normal. Maaf Pak, ibu terus meremut ya Pak. Ndak, alah kaya sing ngomong ki wis loro, urung. Karena belum mampu. Maaf. Akhirnya apa? Siap, saya terima. Tapi saya punya istri dan istri saya ini yang sudah lama menemani dalam hidup saya susah dan senangnya. Dan sudah dikaruniai putra-putri 3 waktu itu. Dan sewu terus kemudian apa? Istrinya dipanggil. Ya Bu, ada apa Pak? Iki keluarga ini mau menyerahkan semua hartanya untuk pondok kita, tetapi juga putri naik kon memperistri saya. Kalau ibu boleh saya siap, tapi kalau ibu tidak boleh saya tidak. Gitu. Nah istrinya juga insya Allah saya siap boleh. Tapi sebelum itu dilakukan saya tak tanya kepada bapak. Maksudnya suaminya itu Pak Kiai tersebut. Nah bapak mau nambah istri itu mencontoh siapa? Duh, Rasul Nabi Muhammad itu lebih dari 1 kok. Oh iya, berarti itibak Rasul yang mencontoh Rasul. Iya, yang saya tahu Rasulullah itu menambah istri setelah istri pertama meninggal. Maaf, kesimpulannya gimana Bu? Boleh menikah setelah saya meninggal gitu. Waduh wae rae tok. Akhirnya tidak jadi menikah. Jadi karena apa? Karena istrinya boleh tetenan menunggu setelah meninggal. Anak sarak ya pateni sisan. Maaf. Tidak seperti itu ya. Jadi kembali mencintai kedua orang tua ini adalah dalam rangka meraih ridho Allah. Jadi ojo pisan-pisan jenengan kula wani-wani sama orang tua. Kemudian yang keempat, ini meraih ridha Allah itu adalah menuntut ilmu atau sering-sering datang ke majelis taklim. Karena apa? Karena ibadah kita ini akan diterima oleh Allah kalau didasari dengan ilmu. Makanya bekal ibadah kita ini pertama adalah iman, yang kedua adalah ilmu, yang ketiga adalah takwa, yang keempat adalah sabar, dan yang kelima adalah ikhlas. Itu bekal beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sesuatu yang sifatnya sementara yang ada di dunia ini, jangan terlalu berlebihan dalam mencintainya. Karena semua yang kita miliki ini hanyalah titipan. Kalau hidup seperti tukang parkir senang ya, sing diparkir mobilnya apik-apik, setelah diambil yang punya, ana sing tukang parkir ngetuni, aduh, iki Alphard kok wis mulih ngono ada? Tidak. Makanya seperti itu yang kita miliki di dunia ini, sewaktu-waktu diambil oleh Allah, kita harus ikhlas. Karena apa? Karena itu bukan milik kita, itu hanya titipan, termasuk istri, suami, anak. Ini hanya titipan. Kita jangan berlebihan mencintainya. Karena apa? Karena tidak ada yang ada di dunia ini yang kekal. Yang kekal itu adalah nanti di akhirat. Maka berbekalah 5 hal tadi. Kenapa Bu? Setengah? Iman. Kali? Ilmu. 3? Takwa. Karena buah dari iman setelah didasari ilmu itu akan membuahkan takwa. Dan kalau kita sudah menjadi orang yang takwa harus punya sabar. Ojo neson. Bapak sak nesu mboten to, Pak? Oh mboten. Sing kerep nesu Bapak napa Ibu? Oh Ibu. Bu, sing kerep nesu jenengan napa Bapak? Lho kok bales-balesan iki piye? Bapak jawab ibu, ibu bales Bapak.
Nek nilik saka fitrah iki sing gampang nesu sing ngendikan akeh ibu biasanya. Bukan berarti saya laki-laki lho, Bu. Fitrah iki nek kok ngendikan akeh ibu-ibu. Ayo piantun kakung nek ngendikan akeh ling ngeloke biasanya pripun, Bu? Pripun, Pak? Siji ping 10. Maaf. Pasar lho ngelok. Cangkem wedok ngoten. Nah, bila pas monggo saat ini segera mulai kita rubah kebiasaan yang tidak baik agar menjadi baik, dan yang sudah baik kita tingkatkan akan lebih baik. Kesimpulannya Bapak Ibu, monggo di awal tahun ini segera kita gunakan untuk introspeksi agar ke depan lebih baik, dan apa yang kita punyai di dunia ini sifatnya hanya sementara, jangan terlalu berlebihan. Karena kita hanya titipan, termasuk suami, istri, anak itu titipan, harta benda itu juga titipan. Mula sebagai kesimpulan, kalau panjenengan nanti akan dihisab gampang, mendapatkan rahmat Allah langsung surga, ada 3 hal lakukan. Ora umum ning apik. Siji, ngapiki marang wong sing ngeleki. Loro, lomo marang wong sing cetil. Telu, gelem silaturahmi marang wong sing medhot silaturahmi. Halo Bapak Ibu, abot ora Bu? Umume nek ana wong sengit dibales, nek ana wong cetil dibales, kuwi umume kula warak ora ngumumke. Ora ngumumke ning apik. Kula ya nate digawe lara orang itu juga pernah, saya pernah kok melamar ditolak iya lara Bu. Tapi aku ora nesu, ming stres. Lho, stres kan beda. Stres bar mari tak buktekke ora meneng wae Pak, kono dadi manten njaluk tulung kula. Ken goleke urgent religian tak goleke nyun sewu. Kula diundang, kula teko Pak, nggih kula teko dek semanten kula yo melu teko, kula nyumbang lagu kok dadi manten judule apa? Cinta Tak Terpisahkan. Iya, ora kok lagu ambiar. Iya, jadi syukur kados ngendikane Luqmanul Hakim, aksin man asaa ilaik, tuwida apik marang wong sing larake atimu. Makane ning saged kula aturaken